Bekaten wasan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim ingkang sampun kawaos Muhammad Istaqim, mugi-mugi saged dadosaken kandeling kapitadosan saha wunging takwa kula dalah panjenengan sedaya utaminipun saking pinanganten kekalih. Minangka adicara salajengipun kiraping kirap kananendran ingkang wonten ing ribahargyan menika badhe kapandhekani kadang bagus cucuk lampah kondang donya akhirat menika cucuk lampah den bagus wiwi sapawi mijil saking laladan Teranggil Kabupaten Pati. Kabupaten Pati dari ya Wedari Jaksa ceku namate ning ndi kok Bu namate ning dari namate Lasdowo pramila apabila sampun sasapta ing gati kanthi kairit dening cucuk lampah wiwi sapawi singgah kala singgah pansu minggah durga kala suminggir sing asira sing asuku sing aulu sing abau sing tenggak lawan buntut sing atan kasat moto mulya ing asal neki Padang Hanarawang sumilak silak kadon hang liak-liak ana marga agung tumuju wonten ing sasana rinengga ana susupta cupta saking lumbama lumampah mambuka yayah prayeting kewo gregemeng kadya bintang Bima Sakti ayu waktu tuking naga lah punika to kang dawek krida hangayi gati ki Suba Manggala mangkono wis kakalung puspita rinonce kadang bagus wiwi sapawi saking laladan Wedari Jaksa para rawuh kakung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukarahayu bilih sampun prapting madyaning dampar Sri Panganti Ki Suba Manggala asung sasmita dumateng putra temanten kekalih pramila wonten ing ripahargyan menika kadang bagus
cucuk lampah saking laladan wedari jaksa wiwi sapawi mijil saking wedari jaksa pati aku sing gumen ale yo alis kok yo ngono iku yo ora nyolok-nyolok mata lho bocah iki anjen asline yo megikno pramila kunjuk matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Sanggarias titik make up saking laladan ngeraji wonten ing ripahargyan menika sampun nindakaken jejibanipun pramila kadang bagus cucuk lampah wiwi sawapi manjing ira wonten ing sasana busana samangke nindakaken adicara kirab kana nendran pramila kanthi gita Sri lan Nendra manjing ira wonten ing sasana busana manjing ngrucat busana kana nendran hang rasuk busana kasatriyan wis prapting madyaning dampar Sri Pangandi sang suba manggala asung sasmita dumateng putra temanten kekalih rantap tataning lumaksana urut jajar kalih winangun Banjaran Sari lamun Cinandra kadya sela blegidi sela raning watu blegidi semut dali tirtan ana peduting pati ayam semut kang lumampah sakduring watu sinten to pinangka pangarsaning lampah Yogi Suba manggala ya manggala suba pinarung swaraning gongso kang hambabar ketawang langen gita Sri Nalendra putra temanten jengkar saking sasana rinengga manjing wonten ing sasana busana sinten to pinangka pangarsaning lampah den bagus wiwi sapawi wijil saking laladan wedari jaksa Kabupaten Pati dasar pideksa sarwa sambodo tasih muda tumaruna mimba hambek susila hanuraga tandang tanduke prasaja tur ngresepake manah prasaja uripe luhur bebudine katitik saking solake Baing Sarira lirining busana Baing Sarira ngindak wirama kapracena sang suba manggala lebda ing budaya sinambung ing lampah
punapa ta warnanira patriya manggala talang patiya satriya kembar pinilih taruna kang bagus warnane kembar busanane menggo pramalita dumateng putra temanten kekalih kembar pakartini kembar cipta rasa lan karsanipun sinambung ing urip patah sak kembara ingkang dumadi saking kenya alit-alit ingkang ayu-ayu warnane edi peni busanane ingkang lumaksana lah punika pinangka punjering cinarita inggih sekaring pawiwahan tindake putra temanten kekalih lumaksana tansah kekanten asta datan genggang saremo sapecak mangusa tidak kendel ing sedya amung nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Ilahi Rabbi wonten nalika samono Ki Suba Manggala asung sasmita dumateng pinanganten kekalih hang rucat busana kananendran hang rasuk busana kasatriya elek bandi monggo kadang-kadang pramuladi saged caos lati para tamu wonten ing ripahargyan menika minangka adicara ngasuh saantawis nggih menika pramila bersama Sahara Musik kangge panglipur para tamu wonten ing ripahargyan menika.